iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka-Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya iki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata. Ya, iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya ora usah dadak kesuwen. Ya ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung. Sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro. Supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono. Supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene. Ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace. Wabil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah. Bapak Dr. Andes Maryanto. Wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lindro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres, kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho,
Sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Lho, ki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan niki. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demite galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pacet nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange mangan belas iki. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pacet. Wonten Laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Marianto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacet. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pacet. Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Marianto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk wetengku wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten Laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Lho, berarti ngeboti Pak Marianto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pacet. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngajak kene. Dijak iki ning kene. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten. Saking ngono Pak Marianto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pacet. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman iku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih, nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah, iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor NMAX. Lho, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor NMAX iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin.
Terus delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku ku do tilik, bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku Moh tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Bayarin ning 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apa yo? Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya? Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres niku omongane kula niku lah sampean iki Mas yo sewengi melek dok trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun, leres mboten niku. Mulah lu lara wae prospek niku. Terus kula mboten. Berarti pekerjaan utama loro. Seniman sampingan loro. Pekerjaan utama loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajang to, Dik? Wis loro to. Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku iki tapi luar biasa Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace iki kira sowan ning sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho wong kula niku nalika sekolah kula SMP ngeten iki IPA tak garap. Loh, IPA tak garap. Ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS ilmu pengetahuan sosial mbok garap. Tak garap. Heeh, terus wong IP kowe tak garap. Layakno Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoke ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Pun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 lho, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. S10 niki. Lho kok malah berapa ya? Nyuwun sewu Pak Marianto nyadong buku ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan niku mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane piye Mas? Sampeyan niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Sampeyan dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? Ya ora, janine ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek
nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, sampean. Kula guri RRI iki. Guri RRI ning ngene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Nek takon sing angel pisen, eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampeyan roh kethek. Loh, ya roh no. Sampeyan roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampeyan ki kok apal apa sak bangku to sampeyan niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora ro, aku ora tau sak sekolahan kok. Sampeyan sing kancane ya apal kok. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Ya roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Lho, ya itu wis kebiasaan. Yo. Pelok larase no. Ya. Nah. Ayo. Kanggo gebrak swasana ing bengi iki, heeh. Sinden telu ngadeg bareng. Oh, ngono ah. Dik Sinta, Mbak Mira, Mbak Enggar. Lagune Lali Janjine Sragenan. Wah ya. Kanggo buka ana ing season limbukan iki ya no. Oh, ngono mak. Heeh. Digedrukne. Ayo go ngregengake swasana kang kenceng ya tan ngendoni swasanane ya ayo monggo sinden telu ngadeg bareng yo Lali Janjine Asta Brata ya monggo ya
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nak anakku sing ndak tresnani ngger bocah ayu moblong-moblong limbuk. Ana timbalan wana apa Biyung? Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake konjuk syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono ya Mak. Sebab ora kurang-kurang Gusti Allah anggone maringake malimbar keberkahan ya tumrap umate sak jagat raya kang sumebaraning bumi iki, utamane nikmat manggon ana ing kesehatan. Oh ngono. Mokal tanpa nikmat wujud ing kesehatan, awake dhewe sak kanca lawan kang padha miyarsa, iso kumpul ning kene seneng-seneng melekan tirakatan bareng, mokal tanpa nikmating Gusti Allah. Oh ngono ya Mak. Dadi kudu disyukuri no. Ya yang ngestakake dawuhmu. Kaping pindho ora lali selawat sarta salam kita kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususon Baginda Hasan lan Baginda Husain. Ya Mak. Iki acarane piye? Acarane tidak lain tidak bukan ya ulang tahun Ambal Warsa, ulang tahun emas ke-50 SMP Negeri 1 Pace. Oh ngono ya Mak. Ya ngira-sirus iki uga temu kangen. Temu kangen para ingkang kinurmatan para alumni kang biyen sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pace kene no. Oh iya ya ngestokake dawuhmu. Mula awake dhewe ngaturke panuwun ki aja nganti lali. Oh ngono. Ngaturake panuwun kunjuk matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk pepunden-pepunden Dwija, khususon nuwun inggih punika Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Ingkang ngemudeni mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Sapa? Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya ya Mak. Iya. Ngestokake dawuh. Ora lali ngaturke panuwun kang tanpa upama marang Bapak Ibu Dwija, Bapak Ibu guru kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace, sumrambahing komite, panitia, panitia kabeh wae sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Panitia sing wis menyukseskan acara ana ing bengi iki. Iya ngestokake dawuhmu. Awake dhewe sowan komplit, sowan komplit karo kanca-kanca Astra Brata Group. Iya, awake dhewe sowan ning kene klungsu-klungsu melu uduh, uga melu urun donga no. Uga melu urun donga. Wo ngono. Ya kuwi sakwise pahargyan Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace kang kaadan ana ing bengi iki. Iya. Muga-muga awake dhewe ndedonga SMP Negeri 1 Pace setelah mengadakan ulang tahun emas semoga menjadi sekolah yang semakin maju, semakin berprestasi, dan lulusan-lulusan SMP Negeri 1 Pace dapat membawa nama baik bagi alma mater SMP Negeri 1 Pace. Wah ya, iya ngestokake dawuhmu. Amin. Dasare bibit-bibit unggul, iki ya tuwuh ana saka SMP Negeri 1 Pace. Buktine para alumni sing kepareng rawuh bengi iki ya sing biyen sekolah mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene, saiki wis dadi wong-wong hebat, wong-wong pinunjul, wong-wong sing bisa membawa nama baik bagi alma mater kene no, bagi SMP Negeri 1 Pace. Iya. Dasare murid ning kene iki uga digodhog didadar, ora mung dadi murid, ora mung dadi siswa sing
IQ tinggi nanging uga dadi murid sing berkarakter dan berbudi pekerti luhur. Saiki kuwi kudu ditekankan no. Oh ngono ya Mak. Karakter karo berbudi pekerti luhur. Merga ora ana gunane. Merga apa tanpa guna wong pinter yen ora berkarakter. Oh ngono. Wong pinter ning ora duwe berbudi pekerti sing luhur. Oh ngono. Muspra tanpa guna no. Oh ngono. Ning ora murid-murid kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene ora mengecewakan. Ora mengecewakan. Dasare wae ya besus anggone apa ya leladi seni dasar siswa kene sak gurune sumrambahe kabeh para warga kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene iki budaya-budaya. Oh ngono ya Mak. Dadi tidak usah khawatir dalam pengajaran tentang karakter dan budi pekerti luhur iki mesti tetep ditengenake, iki tetep dianggep perkara kang baku no. Oh ngono ya Mak. Iya. Mau sore wis ana pentas seni. Iya. Iki membuktikan SMP Negeri 1 Pacé dalam kemajuan globalisasi, dalam kemajuan era ning tidak lupa akan budayanya, tidak lupa akan jati diri bangsa. Tepuk tangan untuk SMP Negeri 1 Pacé. Iya, luar biasa. Dasare sing nyekel bawat sekolahan, kepala sekolah dipandhekani kelawan pepundenku Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya Mak ngono. Piyayi sing sembodo wicaksana. Buktine dapat melahirkan generasi emas. Ya kuwi kang tok saka SMP Negeri 1 Pacé. Mergo angel no dadi kepala sekolah nyekel dadi ana ing pendidikan iki angel banget yen ora wonge hebat, wonge sembodo, wonge sumbut, ya iki tangeh kelakone bisa dadi murid-murid sing berprestasi kaya SMP Negeri 1 Pacé kene. Oh ngono. Mula 2 jempol untuk Bapak Dr. Andes Marianto MPD dalam memegang amanah ya kuwi dadi kepala sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pacé wis maksimal, wis totalitas dalam mendidik ya. Iptek IQ, intake ya ora lali. Oh ngono ya Mak. Agama, budaya, pendidikan kabeh dimaksimalkan kanggo murid-murid kene. Wah ya ngestokake dawuh. Ya. Dasare setahun kepungkur awake dhewe ya wis tau gelar-gelir gantung gong ning kae acara wayang masuk sekolah. Oh ngono kae wayangan awan kae program saka Disparporabut. Lah bengi iki kuwi acara Ambal Warsa HUT ulang tahun emas kang angka ya kuwi 50 ke 50 tahun. Ya kuwi kerjasama dengan Disparporabut tentunya. Oh ngono ya Mak. Dadi setahun kepungkur wis tau sowan ana kene, wis tau sowan ana kene. Dadi awake dhewe sowan ana rombongan ana kene, sak rombongan ana kene iki wis dianggep keluarga dhewe. Oh ngono. Apa neh khususnya Bapak Kepala Sekolah sing wis tak anggap kaya bapakku dhewe no. Oh ngono. Hebat luar biasa. Ya. Dasare wiwit sore awake dhewe sak kanca wis wah sugata banyu mili ora ana mandeke. Iya, luar biasa. Rangkaian ana ing acara Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Mau esuk wis ana jalan sehat. Kuwi ana Bapak Bupati, ya. Bapak Novi Rahman Hidayat lawan Bu Bupati, ya. Jalan sehat ana kene dalam rangkaian ikut menyemarakkan ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Oh iya ya Mak. Malah Pak Novi iki mau uga apa ya? Maringi 15 sepeda gawe bocah yatim. Oh ngono. Hebat. Bot-bote ya tresna marang keluarga besar SMP Negeri 1 Pacé. Iya ya Mak, iya. Kembali ke benang merah no. Ya, awake dhewe mung bisa ndedonga, awake dhewe sak kanca sak
rampunge pahargyan bengi iki aku mung iso ndedonga dadi sekolah sing tambah maju murid-muride dadi murid-murid sing pinter cerdas migunani tumraping agama nusa kelawan bangsa satemah menjadi murid sing berprestasi berbudi pekerti luhur dapat membawa nama baik guru-guru SMP Negeri 1 Pace khususnya lan SMP Negeri 1 Pace itu sendiri. Amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mas Heru sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku lan telu mong limang wektu kencleng sing seru